Projo langkung-langkung kunjuk dumateng asalipun keluarga besar Bapak Simon Suyanto, Ibu Atimah, menapa dene keluarga besar pisan Bapak Abdul Haris, Ibu Siti Bahjah. Alhamdulillahirabbil alamin, salam sejahtera semoga tercurah untuk kita semua. Puji syukur monggo tansah katuraken wonten ngasanipun Gusti ingkang murbeng gesang ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Sehingga ing arikan mangke kita sedaya saged makempal wonten aula Gagak Hitam Kodam Bintaro. Saperlu paling donga pangestu dumateng temanten Sarimbit Willy Kristianto dan juga Filzatul Mazahibil Arbah. Temanten Sarimbit ingkang sampun kelampahan ngontaraken adicara resepsi, alhamdulillah sedaya pinanggih lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Jirung donga pangestu saking sedaya perlenggah kakung saputri. Mugi-mugi temanten Sarimbit tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi rahmah. Lan iki kunjuk kagem keluarga besar Bapak Simon Suyanto menapa dari Bapak Abdul Haris. Mugi-mugi tansah pinayungan rahayu basuki wonten ngasanipun Gusti. Kinanjar yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang berkah awet anggenipun momong putra wayah. Sarwi laras campur sari ingkang dipun pangarsani dening Bapak Suhar menapa dening Bapak Kamsadi. Siang kangge mangke marak sowanani pamundhut saking keluarga besar Bapak Simon Santoso kene ngatang panglipur arepi lelakon gegedingan campur sari ngantos mangke dumugi paripurnaning adicara. Sinengguyung para kadang-kadang wonten Mbak Mandam, Mbak Iis juga wonten Mbak Rena, ugi tinenggan Pakde kula Pakde Kamsadi. Pokoke kedah sehat wal afiat Allahumma amin. Ugi tinenggan wonten Cak Ratno di sana, nggih matur suwun. Saking mrikipun ketok kumise. Ugi kagiaraken live streaming sekalian dulur-dulur saking NKA Picture ingkang dipun pimpin dening Mas Yanto Gro. Pambukaning atur saking dulur-dulur sarwi laras Mbak Mandam, Mbak Iis, Mbak Rena. Sesarengan NKA Picture. Suwe ratau ketemu bisa bestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangen Mas, apa wis
mari Rasa satimpi durung tutuk tangi rasanya kan wis bisa mari. Terima kasih Mbak.